ngapote palajar etangale reng majar le oleh naki pemule sapi abane kok oe ae padahal lu mangisu mari tak pakani ngene njaluk mangan meneh wisan. Mbah, Ana apa le? aku ada dolen. Dolen nang ndi? Ame balul. Palul putune Abdur. Iya. Aja. Pak mulai sik kepengin dinggep putu karo Mbah. Aja nang omahku. Gak apa-apa. Loh, lah dikandani kok. Aja, tenan aja. Kenapa emangnya gak oleh ah? Wis dikandani aja ya berarti gak oleh le. Oh wis awakmu ku sing manut lek diuruki mbahe. Alasannya apa? Le, awakmu iku lek sik gelem dianggep putu karo Mbah. Manut omongane Mbah. Mbakmu iki lek gak diolehi dolen nang palu lho aja rono. Aja ngeyel pokok niku. Awakmu ki sik gelem ora sih meneng karo Mbah? Gelem. Mangkane lek diure wong tuwa iku ya dirungokno. Lek gak oleh rono, gak oleh rono, aja ngeyel. Alasannya apa? Iki rek lek diure takon alasan-alasan tok ae. Wis pokoke Mbah gak seneng nang apa nang mbahe palul iku. Abdur gak seneng Mbah pokoke wis. Awakmu lek sik kate rono tak coret teko kakak. Oh iya. Kakak. Kakak. Tuh, saya ngendi rek yo berkas-berkase bapak kok yo. Kok iso nek gak ono iki lho. Kan biyen lho koyo tak deleke kene mbek aku. Mosok aku kudu ngomong nang bapak yo, lah aku kepengin utang nang koperasi. Tapi gak kira kah, ngomong nang bapak malah koyo wong kendat aku. Apa? Kendat? Pak RT kate kendat. Loh, kok iso sih? Aduh, opo lek ngene iki? Awakmu ku oleh informasi teko ndi? Aduh. Payah. Yo opo rek kok sune kate kendat Pak RT ku yo. Oh alah rek, kok koyo ngene nasibku, urip lagi penak-penake, masalah malah teko. Piye? Bisa diselamat nih. Napa kok iso ngono? Oh, Pak RT mencoloti keceten. Lah Pak RT mencolot nang ndi? Nang sawah. Beh. Ya wis lek ngono, berarti Pak RT iso diselametne yo. Alhamdulillah, Pak Mores itu mati. Tak kira lek wingi loro tipes apa loro TB ngono. Awakmu lho tak demek panas. Aku kan yo merasa khawatir wong awakmu iki pitik kesayanganku. Wis yo, aja loro-loro maneh. Mangan sing akeh dan gede, engko lek gede awakmu tak rabekne karo pitike tangga. Rabi. Iya le, rabi maneh Bapak. Bapak lagi bengi gak konco ning kesepian. Pak, aku iki wis gede, Pak. Aku ki mau ndek ibu tiri. Bukan aku dijahati, Pak. Tapi ki aku mau ono anggota baru di keluarga kita. Sekali-kali kamu harus ngerteni Bapak, Le. Kamu tok harus ngerteni. Bapak barang perlu. Iya, Pak. Aku paham kok maksudnya sama iki opo. Tapi aku njuk tolong, Pak. Ojo golek molo. Golek molo ya opo, Le? Wong bapak iki terapi kok malah golek molo. Bapak iki terapi kok korupsi. Lah terus, Pak. Karepe sampean ki ya opo? Pokoknya gak setuju, kamu setuju aku lihat Rabi mana. Hati sama setuju kamu. Oh, jadi ceritane aku kudu setuju sama kate Rabi. Ora setuju. Penggawean utang kok dibelani. Bapak lah wis ngomong bolak-balik ora usah golek utangan. Karo meneh digawe apa? Duwe ora ono cukupe. Tuh sama niki ya apa sih, Pak? Kok karo kebutuhanku ki wake. Sama loro dhewe. Mas Jamal masuk kerja ning Pulau Kota, ya ora tau kiriman. Ngerti lek wong urip iku kebutuhane akeh. Tapi awakmu ku kebacut. Mosok duit piro-piro dikirimi piro-piro ya kan cukupe, sik kurang ae. Saiki malah kate golek utangan. Lha ya apa jare aku tak Pak, lawang anakku wis tuwek, wis duwe anak. Malah lho saiki sampean karo aku lho kok sak pantaran. Ora usah ngomong ngono. Engko lek nganti ono mblesete ora urung aku sing tanggung jawab, soalnya aku bapakmu.
Do, bagus. Saman sadar, bagus berarti. Ya bener saman ngono iku, Pak. Tapi lah kon nanggung perbuatan nggak tahu jawab yang ngono aku ya wegah. Ngerti? Tapi iki wis kepepet nemen, Pak. Iso gak iso, kakak iku ndi sama kayak nonang aku. Ora iso. Kudu iso. Tetep ora taweni. Loh, aku kebutuhan nemen lho, Pak. Tapi nyaur mbek opo mulai iso kadung oleh utangan. Yo, nyaur mek duwe, Pak. Mosok aku Duwe sapa? duwe samian. Bali duitku to. Aku ora sudi. Aku mbiyen didik awakmu ku ora termasuk didik supaya awakmu lek gede sregep utang. Sregep nyambut gawe, golek duit sing akeh. Aku ki wedok napa kok nyambut gawe? Wae ku nyambut gawe ku ya urusane wong lanang kono. Iku pikiran sing kleru. Wong urip ku wong lanang, wong wedok kabeh duwe kewajiban nyambut gawe. Kerjasama. Saisone. Napa kerja sama lawan ora sekolah kok? Oh jenenge ya lek dikandani wong tuwek mesti akeh alasan. Bodoh. Gak setuju aku, Mbah. Ya le bener, ora usah setuju. Mbah iki lho krungu teko tangga emakmu iki kate golek utangan. Mulane kakane tak delikne dhisik. Iya, timere pakai apa sampean, Mak? Sing ada utang-utangan barang. Ate bayar pakai godhong paling. Lah utang duwe ku bayar duwe. Terus apa kate iki bayar? Wis cilik make utangan. Lambemu menang kok. Tak pelongor blesat dasmu. Sampeyan jambungu, Pak. Ora ati aku, Pak, dilone anake dhewe, Pak. Jambungu sampean, Pak. Sama lek iloni ya apa? Ayo. Wes sembuh. Pokoknya bapak pangga ora setuju awakmu golek utangan. Kakak tetep tak simpen aja sampai digoleki. Sampeyan sakarepe dhewe. Aku oleh duwe karep sebabnya aku wong tuwek ndek kene. Siapa yang ngomong, Pak? Ngomong Neng kakak iku ono jenengku. Ayo, perhatikan iku yo ono hakku pisan. ha, awakmu ngomong hak. Engko lek wis oleh duwe awakmu berurusan mbek kewajiban. Iso ngadepi kewajiban iku. Ngomong, Pak. lek sampai ono sing nagih utang mrene awas. Iku ngisin-ngisini bapak dulu. Wes pokoknya ora setuju. Wes, gak setuju. Kok tambah dikeroyok sih aku, Rek? Tapi, Pak, yo. Gak habis pikir karo emak iku aku. Iso nente utangan barang. Embar pakai opo emangnya? Sopo nelpon iki? Mat cari. Halo, apa Mat? Neng dia awakmu? Dia omah. Kenapa? Biasa pusing ini iki aku. Duh, Kak. Ngeluh-ngeluh barang awakmu iki. Kalau duit aku sale. Mangkane lek anu duwe ku rene yo. Napa rono emange? Wis salah rene yo, dijamin kayak mendadak awak dhewe. Kayak mendadak apa maksudmu? Awakmu siap ora dadi wong sugih? Oh iya, kesiapan aku iki. Kapan siap dadi wong sugih aku? Aku ro carane. Piye? Wak Moro Munir, anak buah Pak RT. Biyen kan Munir iku. akhirnya itu dalan barang iki, itu duit 40 juta salah. Gak sida iki foto sampai bebekku iki. Akhirnya aku suka nonton son horror. Aduh. Ono apa, Pak? Kok mbok bong le? Jarene sampah-sampah kok kon dibong. Kan aja biasa sampah dibong, Pak. Ya apa ne, Pak? Iya iki. Kok isone mbok bongi lo karduse. Jenenge sampah, Pak. Jeraman sampahnya dibong. Ya wis iki sampah iki. Kardus kan sampah, Pak. Wong ya kena isine kertas-kertas tok. Emangnya aku salah, Pak? Ya salah le. Iki kesalahan besar iki. Lawan kardus iku isine sampah. Jeraman sampah kok lo. Tangi teh. Duh ya apa iki rek? Aduh, Pak, tangi, Pak. Istighfar, Pak. Oh, durung mati. Pak, tangi, Pak. Ya opo sih Pak RT iki kok semaput. Pomek kerdus ae kok sing diobong. Pak, tangi, Pak. Enggak durung mati tapi rek. Tangi, Pak. Hei. Oh, napa emangnya?
Ayo saya kiawat dhewe bareng-bareng namanya Munir. Tapi aku wedi aku, biar ngomong-ngomong gak jelas iku. Aku biar seneni karo iku. Kamu pengen ro carane cek di sini ya apa? Piye? Oh, yo. Ayo. Ayo. Sing genah iso tenan ora awakmu iki. Piye sih? Aku mana pembalap? Biar aku ki balap dek motocross rene iki. Ojang akeh lah. Ayo. Ayo. Hati-hati Rul. Ya piye ki Kak? Rul. Hati-hati lo. Hati-hati. Lo kok kan spion nih we. Rul, sing genah. Sing genah Lul. Iki kok kan spion nih iki Lul. Sebenarnya piye iki? Piye iki? Kayak spion wae emang kayak Piye iki? spion. Lho piye iki? Plat nomornya bareng kena ya apa nek ditilang polisi. Piye iki? Kak. Kak. Kok men koyo kowe? Piye Kak? Lul. Lho. Lul.